Spesiale kanggo Mimi Ida, Mimi Ida. Sedulure tuan rumah, spesial buat Mimi Was, Rangda Maesan, njaluk lagune Ceplik Sewu, Jekang Mas. Ayo. Endi sing kira enak di kumandangaken sekaligus diromokaken marang sing jaluke ya. Kodingin Kang Mas kanggo ngormati mama tuan rumah, Mimi Sapa tuan rumah. Ya. Singajatan ki wong dhewe Kang Mas. Oh kan. Sing biasa ning sandiwara karaye. Mamane Rahma, mimine Rahma, yeah. Karonok Rahmane keding, karonok jujune keding. Mumpung lagi hajatan kongkon nanjak ning panggung. Dihormati raye. Kanggo bapak ibu tuan rumah sing dinakian lagi nglaksanakaken pesta meriah ya raye. Kanggo mamane Sean, mimine Sean, sing duwe aneka tunggal. Ora ketinggalan kanggo mamane Rocky, mimine Rocky, ya Yususi bos racikan. Ayo ditarik lagi. Aku ane wis entuk kaya layar aja. Mun ini aku wah. Ayo. Kanggo Mimi Rahma, mamane Rahma dupai dalan Singamba. Karo bos BRI. Bos BRI, bos BRI, bos muda mame meta mame meta. Disenggol kabeh ae. Tamu sing majasi bapakku wudune kang ulis bukus mama ing menta dhewe kanggo mama tuan rumah mimi tuan rumah rasa bege sing mangkatkan enteni orang nyangka bakal setia dijanji manisi pakan ngalut paling mari kanggo yayu ida yayu aida jaga jemput mikirin pikirin pun sing percintaanku kanggo apa? Kanggo praktek yen mengko wis kawinan. Masih kanggo yayu ida, yayu ida. Kat nonton kanggo Mimi Was. Wong loro. Disamper kang urip sing duwe pangken kanggo mame Yono mimi Yono kanggo mamaku wedone sing majasi kanggo papa yang meta bos muda dina kanggo mame Rahma mimi Rahma nok Rahma karena jujune gede bos muda BRI mame meta kang cores sing duwe cores kabe mame Rendi rasa pedih sing mangkatkan enteni orang nyangka bakal setia ning janji kanggo mamereni mau nisi takkan ngarep balik maning cetak cetul mikirin
Bapak Rendi disamber nonton filme persilatan kanggo sagu yen besut arep cakara kanggo nom cucu mangkat nonton Bapak Rendi wong loro kanggo bapak ibu tuan rumah Mama Rendi yang surmaning kanggo nok eka kanggo rip sing duwe bangkir Mama Rendi senang Rendi yang kedil masih kanggo papa tuan rumah Mimi tuan rumah Mama Rendi nonton numpak beca wong loro buku lama khawatir mengko ketangguhan gerse mamere nanggo dalan meni pelaku luru edalan sing sepi Cuman, Rendi. Cuman, ya, wis ngormati mamalan Mimi Rahma. Wis beli calon maning, sekian lagi brenge ya Rendi. Sampai mama si calon be, wong wis lagi ajakan. Biasanya mama bakal ditembangi yang calon tuan rumah mama Mimi Rahma. Kesuwun kanggo bos muda BRI. Go. Koko njaluk apa? Senok Rahma. Lah, ya jadi woto rasanya. Jaluk apa? Mene nok rahmae mene. Jaluk apa ngeridar. Apa, Cek? Wis engko karo wetiru ya nok ya. Karo wetiru ya. Karo gandul. Dolarane kok bakane wetiru karo gandul ya nok dikalungi. Dikalungi mobil bubrak. Kaya nok rahma ya. Raye. Dalam Kang Mas. Kanggo nuntasaken perjuangan dan perjalanan ya Kang Mas Raden Hadi sing bakal mimpin ning pedukuhan tugu tepat yang alas penjalin jaluk pendongane ya Raye. Kedorong lawan doa restu Kang Pangestu doa sing mustajabah Kang Mas. Kula pisah lawan sampean sementara mudah-mudahan berhasil kanggo nglaksanakan sales wijining tugas sing diemban sampean. Sing hati-hati ya Raye. Mangga Kang Mas ketinggal kari. Iya Raye. Selamat tinggal selamat berpisah sementara Kang Mas. Selamat tinggal Raye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Raye. Tinggal kari Kang Mas. Ya. Perjalanan sejarah urip Raden Hadi mulai sekian tek tandange teka ning sejroning alas penjalin ngemban amanat dawuh perintah yang Kanjeng Sultan dalam Cirebon tek candak macan ujune sinjang kirut sejati newangan jajar gunung pinayungan song prasung
pralimpiane wong megang teng sapa arane du ayahe meta bos muda dina remaja indah sarat mama kewodok niki minang tengah sakne maja sidene mamai rahma mimi rahma mamai bowo kacang dawa wite aku yen wang sukun lentangan ayah meta sing ditembang ayah meta sing mati sarang cores cores tapi sing bayari sarang lintang katene gede lintang api aja ngalidu yayu bapuk yayu susi sarang nok ririn sing ora mati tambah lawas jadi kelingan tambah lawas jadi kemot Mamaera eling eling mangkat eling jaiwana sing tari poyang payingan poyang payingan sedulure mamae Rahma kehormati minangkane mama kuwodone mama kuwodone mama kuwodone maka kehormati kapiti kato jopulan koko sakma koko sakma omis jahitna reksa peting reksa bulan ngantosan mamaku duni mamaku duni sarang ayeme ngalusatina sarang mimi hajar carke kendi bos dina ramai awas minang tar paket paket busuk sarang nge meta bunda nge meta nge kendi kaget panik sakit berani nge meta bunda nge meta kota kelak kota kelale jebol mani raja nih metu ya iya pantas kita mau jadi raja ya iya sih raja Majapahit itu raja Majapahit sih dari sira raja Mataram itu raja Mataram dari sira raja apa raja Pentok sengit sengit ini pengen ini eling-eling makan eling budane meta mangkahir monggo yoni dadi raja kaya dingklang iya wis hari kaya kon mas sirake raden raden iya OMG lo raden iya kok gak ben sirane melas iya rupane penasaran nang raden bareng dadi raden sirane mandek dikit nah pantes sirake raden dadi Raden iya Raden Organ dudu Raden Organ Raden Sandiwara dudu Raden Sandiwara jari sila Raden apa? Raden Pentok raja-raja pentok Raden Pentok iya setan penuh monggo ah yang
Dadi pengene ya sejene bae mong dadi raden bingklang. Tulis sirama pantes iki dadi pakuwu gandul. Nah, lamun dadi kuwu pantes yo. Ya sesuai karo wandane. Ya iya. Kuwu arahan. Itu kuwu arahan. Kuwu nagrak. Itu kuwu nagrak. Jare sira kuwu ndi? Kuwu pet. Rai ku malah enak-enak. Tekang dadi kuwu pentong. Ya sirane beru wong kene sira batutku. Nah, lamun badung pantes yo. Iya. Badut opra panjapa. Itu badut opra panjapa duduk. Duduk. Badut bina remaja. Duduk. Jar sira badut endi? Badut sikile diseret. Iya yo dak kita manakan buaya. Sengit rewel. Rewel-rewel dah sira melocot. Tekwarakan ning bapane kita sira. Oh, tekwarakan ning bapak tua. Oh, tak warak kene tiru sih. Ya ibu. Setan tak warak naning reang. Mbok kandane mapa ku. Terus krungu. Tak warak akan maning ning bapane Rahma. Eh ku delang duwilen. Hayo. Pucuk tengeling. Wedul. Ya mbok katon kena setruk ora rupane bae. Dul. Nan Rabi Nira mendi, apa sih? Rabi Nira mendi. Isra usah sampai dadi Rabi Nira gandul, apa sih lu? Nafsu nih Rabi Nira. Kesiran ya, Rabi Nira gandul salah ya apa? Rabi Nira kok kopeknya korup. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ngece Rabi Nira. Yakin? Jakun kopek apa kena coplok korup? Oh. Jadi dia kok ketengar korupnya priwet? Korup koro kopeknya wedus sereang. Si bener kan? Iya, cempene ngayak-ngayak gue kopeknya di gambar Rabi Nira. Pingana mau banget tak kenyok kusing lalar. Ya, hari wedhus mah penting deh dah. Ya kuni, mungkin beli pentok mentok penting. Hari wedhus sih reang mah kopeknya bagus sih lah. Iya, hari kopeknya Rabi Nira gandul mah sawang lulu. Bisa kak ditaruh di petarangan ayam. Tuku kutang sekodi-sekodi karo kanggo wadah kopek. Aduh lah ya. Hei kopek, ayo kopek. Maaf bro, maaf bro, maaf. Kok kopek-kopek? Ya sira sira ke awan-awan kada kopek. Reang isingkan namanya pengen kanda karo sira. Ah jadi singa kudur kanda-kanda. Lah iya lu gandul. Kanda pusing. Reang lagi pusing. Kanda pusing. Pusing. Pusing nang apa? Reang nguripe melarat bae gandul. Iya jaru. Waduh usaha ngalor ngidul ngetan ngulon mengsor menduwur. Mana apa menduwur-menduwur setan? Usaha tahun tuh-tuhuran. Ya artinya melarat bae gandul. Iya jaru. Reang ngalami gandul nyupang. Nyupang? Iya. Sira nyupang? Nyupang. Ngalami nyupang. Nek, kajang sira. Yakin nek kadrang daripada urip melarat bae pengen sugi. Nyupang ning di kunur. Nyupang ning kiburut. An buyut. Iya ning burut. Kibuyut. Iya ning burut. Turun ning kibuyut. Turun burut. Kibuyut, roh. Roh, kibuyut, roh. Aduh ya Allah Gusti. Masa gila-gila sira ku jaru. Isin wong kene ru aja barat burut pesir. Sok, setan kunur. Bapaknya mati kena dioperasi buntu aku terus. Ya Allah. Yakin turunin kibuyut. Kibuyut. Nah, turunin kibuyut gandul. Kibuyut gandul. Jatuh serai deh. Disangka kita nih mati. Godaannya pirang-pirang. Sing bener. Yakin. Serius beli gini. Serius. Yakin. Yang turunin kibuyutan patang puluh dina beli mangan beli nginum. Kau tuh kuatan lu. Yakin. Mangane esuk lengko. Wayawan awan sega kuning. Sore bubur ayam. Wayah pagi gorengan telepong. Iya ya dul. Patang puluh dina ya kita gak kuat aja man. Patang puluh dina rusuhin tuh gak kuat. 100 tahun gue ya. Aduh, ayo pengen dipercaya kadang sing serius. Serius lu, jangan ayo. Serius, dulu serius secentong. Pengen serius. Serius, serius. Serius, serius. Serius, serius. Dan dipegang warai baik kandaki serius. Nah terus turunin kibuyutan gandul godaannya ya Allah teka. Macan jaran curut. Terus rengge kucelak. Ya Allah roh dikit ikro kenanya dikit ikro serius bocokku masa di kibuyut kasih kumpul di kono kucelak gandul. Ano memedi ano tengkiruk tengkorak lah katang kiruk lo
tengkorak sote ning sandiwara. Ini kibuyut, kibuyut metengkiruk. Oh, iya. Ya wis tengkiruk bagen. Tengkiruk, ya wis tengkiruk. Teko maning. Ilange tengkiruk. Ya, ngeten ya tengkorak bertengkiruk. Ula gede, gede. Ula slodor. Ula naga, ula dot. Aduh. Merinding beli ya? Mah? Merinding beli? Beli dot. Ya kok nih, kok kita nangat dotes? Iya, mau beteng kirut. Ya Allah, gandul turunin kibuyutan bener-bener gandul godaannya. Ya Allah. Toko maning, beledus. Beledus. Ya Allah, satuannya gede. Gede. Matanya sepengangin. Ya Allah. Mendelik kono. Merinding ya nih. Merinding. Merinding. Merinding beli? Merinding. Merinding gini loh. Matanya sepengangin. Lempe kiki, merinding loh. Temenangkin mah. Iya, merinding. Cungure, cungure selumpang. Aduh, piru merinding. Saking gedene. Cangkeme ru, cangkeme kaya gorong-gorong. Ya Allah, tiru. Ya Allah. Merinding, Bang. Kupinge ru, kupinge ru, kupinge sailing. Astagfirullah. Pepet-pepet-pepet-pepet. Awake ru, awak ru, awak selumbung puter. Ya Allah, tiru, nambah merinding ru. Wayang dri. Dricine. Ndas ru, ndas seklenteng. Merinding pisan. Beli. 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 Ayo ra enggak beli. Aing nang nang mata bae gak kunurun tok, ndas seklenteng manuk. Sing seklenteng kok sepira gedene ketek. Sing serius kan. Boro-boro merinding ru malah pengen nabok rai enggak. Iya. Sing serius, serius. Matane pengen cungur, lumpang, cakem, gurung-gurung, kuping. Awak lumpuh puter bener ndase pikelingan berarti kun mata kegenane ngendi lho ai mata khusus sepengangan ndase pikelingan kok suarane iya ngrem ngrem mendelik jadi kita ketek suarane di mendelik ke mana jadi kita wedi liriknya digandul suarane suarane iya satuan apa embu tok geleng ku satuan busa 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 buta buta sote ning sandiwara ning kibuyut busa jangan banyak ya yes, bener bagian ada teman sempatnya malah tutup oh siapa sing ganggu bangsane kita silam silam simulan siluman ya bangsane simulan bang, siluman bangsane silam buta buta temen lah berarti buta goblok kudu lo iya mater ngarani silu mah beli bisa-bisa iya geremane oh sing ganggu bangsane kita silam-silam mung silam aduh nambah merinding lu merinding lu merinding nang mata beli nang cangkem ora merinding nang apa mung silan aduh mung silan kumali silan kumali mulane ke siluman aja mung silan sudah mabak merinding nih John merinding wah pada merinding tapi anak bener ya Dul bener ya primen artinya ya bener ya primen liwan nih adi ngecak ke metian mah ngaran silam siluman barang anu buta mau ngomong ngomong apa primen siapa sih lo iya turi tiru tiru sote ini sandiwara ayo kibuyut turi bener bener berarti gandul kalau mau kibuyut mah gendel ya iya ku terus turi iya terus eh turi kan wong disi kan eh wong ngerempat wetan aja ya. Nah, terus ku gandul buka ngomong namun sira pengen sugi kudu kanggo wadal lo buta busa ku gandul iya busa ki jaluk wadal anak kira anak riang mong aduh mbok riang iya mong iya. Oh bapak iya bapak ini dah mong ih apik temen si buta lu njaluk batur sira bener batur oh batur ning batur Jakarta taruh duduk batur tani batur siapa kone batur badut bener lu bener aja bari kebuyu sih serius lu bener sama gandul iya iya oh, bener ayo gandul kan duduk kita deh ya kayak gandul kayak gandul oh. Materai gandul mana ciri nih ya wis los gandul ya los iya beng
bengi cuma marani singa si buta ini si buta ku kita tidak kerasa rumpur ketak bengi cuma tekan di rumah singa nah terus barang anu butane beli gelem nah apa ku dulu mong je nangap si buta nangap sen beli gelem gandulku iya mong si kile bengkok berarti gandul kita ya roh iya nangap aku si buta apik temanku roh mong je bukat ketelak iya dan di ketelak ku nangan gas beli nangap bukat si kile nyangsang ning lambe iya roh dah kita masih kile kaya ulan dot kirik ku roh aku kena gandul sejen tekan batur deh ketipak nang buta yes mari hei buta ayo buta masih buta baik hei Tiro berarti selamat tampil karo batur kalau beli berang ke beli tega gandul iya aja manusia kita direk beli tega dewek wayang dari si kilo naro kinki sing hajatan ki papai rahma kinki papai rahma senok rahma nok witi nok juju witi ku apa nek nok juju kila kini rasulakan jono aduh jono iya jono ku ngerasulakan witi rabine ku ngerasuli jono jono nak iwi sunat iya sunat nah kinki rasulakan nok jono ayolah jono jono ku bapane lakine arane jono Witi Rabine Senok Rahma anaknya nah Senok Rahma ini lagi ngerasulakan Juju ku anak kena anaknya Witi gitu iya Witi ini lagi ngerasulakan iya mung cuma anak ucap Riven Bapak Jono tulung nyebak gandul kongkon dadi sintren OMG lo jalukan iya aja manipun widadari lu buta be kok ngelek kita beli gelem widadari ini wis parek arek mene tekang di widadari ku wis tekang larangan cokone widadari lagi apa yang sang larangan lagi mangan pedesan widih tadi widadari kedoen pedesan ku bocok ku meneng mamel pinggan agaru termos aqua padang glimpang ngeso iya lah ke baju setan lu pada penginum ya bunda dari kiri dilaksanakan nah tolong jare mas jono dapat tuan rumah mamai rahmat iya sekaligus jare pimpinan bos BRI muda ini kiana bos BRI muda kangku doni anak tole kang uus oh jurutulis uus bos cilik itu garap nyawer oh ini si mamai rahmatnya nyawer beli mamai rahmat nyawer iya taruh ini senok witi nih nok witi nih nyawer abe bagian ayo sabari mabokat beli ke eman ru si kila kita kilarang mimi haji iah bega garapan sawer so sawer si benar yakin arpa jatan maning lo srok sirai duduk nih nyene nah sirane orang emet elem met elem iya kanggo apa elem ku nurubi sirah ya dah kilana terasi masa gandul dia kurungi elem kene kene duduk ya srok tolong naik ya kak ngaduk lagunya turun sintren ngamremita dari ini mudul iya kewajiban wong mola kedodok kangen tak kudu dipletuk ya serap jalukan kudu dituruti baik ya dante alasan sing nanggape sing gue bina remaja sintrene widadari nembong kembang yona bisa ketemane Siti Mangendrang widadari temoron kembang jaya lempuyang kembang ayah meta mimi yono ayah meta arep bali kakek los sing penting sawera turun apa sing trene kanggo bos
Doni Mimiati Mane Jaya Maindra Ida dari Tumorun Bancit Kiriku. Apa Dul? Mokok-mokok dewek kan baik. Kenapa? Tembelek lulu kiri. Tembelek. Tembelek ayam. Dodot belak wong. Boro-boro teka widadari. Teka beli. Boro-boro kedek. Tembelek masih mulak. Sirep kuat mati kita taruh. Sing tengah apa? Masih titik tak kerebek ki genang tembelek. Kerebek. Sirep bang ecek kudu lo. Ya Allah, Mame Rahma kegila-gila ya kurungan. Masih tembelek melulu. Mokok-mokok tenang gitu lo. Wis kah, wis sida iki kah. Kira-kira lagu neng jaluk lagu orang data Iwan ya gandul. Hey. Alhamdulillah Kang Uus. Yo. Heeh. Sira sing dadi. Dadi apa? Sing tren. Oh, muni oh, tembelak mulu mulu. Pada ketrok. Aduh, ya Allah. Wis, wis apa nih wis? Wis ketrok. Apa rane? Jodoh met kurungan di pasu dia dingin trok lu. Ayo lagi nerang dak Taiwan. Siapa yang dicodok? Sinta diminta cari. Wah, mending beli dibayar. Beli dibayar. Sira kan wis nerima. Sing bos cilik. Ya Kang Uus kan masih rupai ka. Pada bae nang sing ngajatan ki Mame Rahma. Beli dibayar di jalukan di teh di dilaksanakna. Ya wis. Ayo meneh. Cegah. Oh, mending. Harus widadari mah kena. Wis wis. Widadari mah kena ki cek duit. Ya gandul ya. Cedok. Kali pada sawer beli sawer kabe. Ada beli sawer maningan sapi gandul. Endang kotak gerucuk gandul. Mame Rahma nek. Iya. Jadi saya pada Dok, sawer. Dodok sayang, sayang cep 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 sayang. Kau di manja ben kiri. Setan. Oh, wis cek. Awas bakal widadarinya beli teka. Dodok kasih benar. Nenek ini. Kembang yona yona, mau kembang yona yona, kembang Siti Mangindra, abot tidak dari tomorrow. Ya sudah sih benar kita mau bilang abot. Bang Jaya, udah dari kapak saya wote, lempuyan kembang kuning. Kakek mah arah balik kakek los kobong mimpi mati lu buka soten mabok bang cicilik kong bucilik wadah bapak pleker pleker cicilik gede popok popok lagi cilik gede popok popok lagi cilik di bopong bopong whisky titi ngawakun bang ayoran kulit bawah setengah ceti kosore kakangnya mana kosore kakangnya mana mongayu kakangnya mana kawang guring aja dikasih. Widadari si ngendi tangi aduh manggon setrep bisa jeruk Mame Rahma ngawir mah merangsang nang ondre. Dadar ember ember hai yo ayo ah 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 bang yo wah bang
dadar kudu diperkosa. Tangi dadar itu moronan abang jayerau asik asik lempu yang kembang mengku bodoh wetenge mlenten nek asih den pengen kedatem kakek rasa pastore meningan mati bangan dolandun banyo putek miling itu nongtone cinta ya iya kudu makonon mamai rahma mamai rahma mamai rahma kudu kaya pegawai dewan Mimine Rahma, ayo rong. Asik asik. Wes. Wes men. Cerok kulo. Masa si tren melarikan diri? Ini kopeken lho utang mau gede susunya langka mana dikumpul lah waduh sirak punya tiru oleh ake beli pak oleh ake beli alhamdulillah oleh 1,5 juta sing mamai rahma apa maning udah dikau jaket Mimi Haji Suri ah usip di nyawir nyawir wis oli telung tahunan rapi makan ning Taiwan boro-boro oli kiriman malah tekan jalu marian mamai rahma wong sing paling moral ya yuwiti sing paling moral deh Bye, man. Let's do it. No, baby.
Surabaya yang makan di luar negeri. Aja ya rugi maneman, aja muana melas singkang tiru, muana memang sengara makan tujuh. Kasihku yang baik, beli kelingan lagi besok nggak ada nape. Jaluk pegang centeng mati painan suwe dan obat mimirah mah kesuwun mimirah mah kesuwun mimirah mah kaya sindet ubi iya ya lo lo mana saiki gandul wis ngerti sirani kita beli suri jaluk pegang pikiran ora karuan wong wadon ngajak tukaran nyapa kita wede wis alhamdulillah ya Allah kita merah mau wis siap mimirah mau wis kang Uus wis wis kabeh iya bener masyarakat arahan bapak kumu bapak pembina harus dihormati kabeh. Hari kan ada sapi kebo anakan curut ya Allah wong gede temen dul gede semangnya gede dari gede pas makan kalau awak warg bokongnya gede gede gigirnya gede gede rainnya gede gede wayang balad desane cilik ro nyentil baik apa seklenteng apa nih sirah kan adun beli kenal apa warna kondangan yang merah mak? Uang kondangan juga apa beras? Iya iya. Lamun menek dia ada kena. Terus merahnya dia tengok ya dulu ya. Oke. Di sana. Nak, tiki nak, tiki nak. Stop. Tiki. Stop. Siras, siras nak parane siapa? Kenalan. Oh pengen kenalan. Iya siapa? Rongo kaken. Baka isun arane labda kriya. Rogo beli. Arane siapa? Labda kriya. Oh, lab restoran. Dudu lab restoran pun arane lab dapur. Lab dapur. Bocah budek manger. Labda kriya. Oh, lape daria. Dudu lape daria, lape nengsi. Sing mana sino? Labda kriya. Labda kriya. Labda kriya. Labda kriya. Hari sampean arane siapa? Eros. Lakine Tania. Ya Allah. Eros. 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 Hari sijine siapa? Tama. Loh ilah. Asing jahat kanggo gantul. Keterlaluan jerama kudu jahat ya kro. Jadi arane Tama. Heeh. Perang sakita Tama kalungane bener. Pengen bareng tas perang karo Eros kedingklang ki mengkene. Gulek pendek karo Eros. Dudu ari sampean ki dalang sintren ta. Iya. Kin kinok ki kinarane tiru. Ki tiru. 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 Heeh. Sijine gandul. Oh gandul. Heeh. Kine sapa? Kurungan. Kin ki kurungan ayam ki diarane Mamae Rahmah. Oh, kurungan. Heeh, anake Giti. Ari sendok ku sing endi? Kula saking alas penjalin. Sing penjalin ana penok meneng inok. Kula lagi arep nuju ananing alas penjalin. Iya. Arep silaturahmi kedua kali jaluk maaf ning pemimpin ananing alas penjalin. Oh, jaluk maaf. Kula ki ngerasa salah. Atas apa sing dadi kehendak dulur tua kakang Natabaya sehingga kulaki kelalen jadi kulaki arep jaluk maaf
tapi kula khawatir kini pak. Khawatir. Sebab kakang kula ki masih duwe dendam bae pak. Parok, tenang, tanggung jawab rian. Syaratnya siji. Syaratnya siji. Siapa kena? Takonana. Kenal beli. Kakang Senok. Arane siapa? Arane Natabaya. Eh, mangkat deh, kakang nggak bisa rokok. Mangkat. Mangkat deh, kakang. Nah, apa ya? Anak bisa cari ini ya? Hah? Anak mau ngapain rokok? Anak bisa cari ini, Dul. Ya, sudah. Tak mau. Bisa cari kok? Iya. Baru sementok tekan kene. Oh iya. Bisa cari rela enak. Dul. Ah. Surung-surung bocah kuno rat dul. Ah, ora weruh mik iki. Lah kakablek. Ya sira nek kena dikerjani gandul maning. Begitu aja kok repot. Arep takon. Kenal beli karo Sulaiman. Kenal ga? Siapa? Sulaiman. Sulaiman. Ya. Begitu aja kok repot. Weruh beli sira karo Sulaiman. Weruh. Ndi Sulaiman? Oh. Bagus. Sirarane Sulaiman. Apa? Sirah Sulaiman. Iya. Iya. Sintek gratis-gratis. Bisa dipai duit barengan. Sing bener langsung. Ganti Sulaiman. Iya, duit. Kalau dipai duit. Aja wis. Sirah Sulaiman. Bener Sulaiman. Sulaiman barengannya dia barengan tas Sulaiman kita kedua nadar ku ada kaulan kaul kayak mame rahma ya. Kaulan ya koli duit duit barengan koli duit paingan wongnya mah kaya mengkenen bae lesak wong mah kaya tepung pedak bener sing mending kan duit duit iya iya desa geger Sulaiman Sulaiman ning kota geger Sulaiman Sulaiman jadi kian naran bener Sulaiman awas kita kedua nadar kaulan apa lembang ora kaulan apa lamun ketemu karo Sulaiman tepat deni Sulaiman mati Sulaiman kula tiru hari Sulaiman di kana Sulaiman Sira Sulaiman lah masa Sulaiman diiklang langka ning seluruh Indonesia kena ditipu aja takon maning ngaideng tambah bles langsung kula tiru asli tiru bujare Sulaiman kan asline Sulaiman sira ini Sulaiman cak sejarah ana beli Sulaiman diiklang. Nah kakan kan makanan itu disuduk memasang aku-aku wah besok dingin langsung langsung tiru boleh mah tiru yakin bujang oh bujang lah hari Sulaiman jas ini makan bugu itu diserang mati kita sila tinggal mati nyiri yang cari barengan bucokku barengan sing bener sirah lama Sulaiman ku majikan kula hari sirah ada siapa Gandul. Hah? Gandul. Di kerumuh. Gandul! Aduh, Gusti Sulaiman. Suntuk dasa sih. Gandul. Apa nih Sulaiman sih? Bujang. Oh, konon. Ya bagian anak Sulaiman anak bujangnya. Ya mau aja mendelik-mendelik. Wah, kiriku sih aku. Sirak bujangnya Sulaiman. Iya. Dasa sih. Iya. Wani ini kita bersih diiklak ke wani mah sirap pada bujangnya Sulaiman wah sirap masa hey. Masa kerungu sirap bujangnya Sulaiman bangin dumbang hei sirap bujangnya Sulaiman melayu soten barang melayu soten dalam mata ini mendelik oh ini buka terbelingan uriang lo sirap kenapa sirah nih? Lagi nafsu karo Sulaiman kusi sirah mendelik ini riang cari sirah pujangnya Sulaiman hah? Cari pujangnya Sulaiman apa nih?
Jare bujange Sulaiman. Helm kasih trenan. Jare bujange Sulaiman. Pelanggaran. Ayo ngomong karo piro aja tersantar. Sirawat kerjani maning iki. Ditapoki. Nembe krungu. Bujang. Bujang. Iya rek mbujang. Arane? Hah? Arane? Wong loro bujang. Mimi disiram pake lu. Mimi ada kiri wong loro gandul kuno bujang pada kima tamu. Upan ada duit. Oh, tamu. Pengen duit beli. Pengen. Oh. Wong butek apa? Srongoe kok kaya kono. Kae ngomong beli krungu ditawani duit meneh. Hari ini duit mah paulu ulu. Raye labdak dia. Kin kising digulat ke Sulaiman. Bareng kin bujange Sulaiman. Wis kotak beluk. Sirai masa-masa ngan berarti majikan kulo kanapa sudah lagi nafsu nafsu nek alas penjalin bingkis singarap dari kubu duduk tokoh sejarah singanan yang penjalin siapa? Wong sing Jawa Wetan siapa? Raden Rahadi iya atas restune Sulaiman kula kan nyetujui sirai bleh itu kan tangga rayu kiri pun bocok sun dalam sirak saya menang bare sing dadi kuwu bakale Raden Rahadi Rahadi sing Jawa Wetan hari ini yang masa apa bae dadi kuwu lho nah sing penting 300 aduh nafsu kanerai ke sini eh ayo kula masa apa bae sing penting tanggung jawab eman karo masyarakat gal kira bagus banyu lancar nah tak dukung lho kuwu tadi mah temblek iya karo ngomong dulur-dulur isi mah karo or eman karo masyarakat korban anu karo masyarakat arep jamin pembangunan kenyataannya bakal wis dadi eh sirane salah salah piwe dukunge kita pokoknya sama bae sing mending 300 dukung siapa? Kita siapa yang didukung? Iya mengko mana yang wis dadi gerung dadi wis nggawa keris lho sabar lah mau sira dadi kumar aja tepateni kabeh Sulaiman ke wonge palingan arane Sulaiman ah dari dasam ya wis kegawane aran Sulaiman buru beli ne Sulaiman. Buru beli sira Sulaiman. Artinya Sulaiman buru beli artinya. Ari sira weru. Ya weru. Apa artinya Sulaiman ku? Apa kana? Ada kana weru bae lu. Ari artinya Sulaiman mah beli weru. Oke, pokat ten weru. Namun gandul ya weru. Nah. Bature sih ya. Iya artinya gandul weru. Apa kuno? Apa kuno? Gandul. Gandul. Gan iku kuping. Dul iku banyu. Banyune kuping. Kiri keros. Baingan. Beli weru sira artine Sulaiman. Sira weru. Mana? Sira mah bagian dingklang gak ke pengalaman. Lah iya lah. Artine apa nang Sulaimanku? Sulaiman suiku susu, maniku susu ne rabi ne mang Sulaiman. Aduh. Bener Ustaz. Pengen tepat ini mimpi. Salah sampai. Aja maning dipatni sirah kita dia musar bunuh diri dewe. Aja. Lagi apa ku ne bunuh diri. Iki nafsi nak iyen gandul kuping. Punten kula pengen arti pengen weruh artine Sulaiman. Bakal pengen weruh artine Sulaiman. Dodok. Singaran Sulaiman menang ning pulau Jawa iku asal usule wong sing paling eman. Kaya dene kula tumrap ning alas penjalin kairing sewijining perintah sabdane wong agung netepi perintahe sesembahan dalam Cirebon pangeran pesarean ibal kecabang kok nyampeaken sewijining wasiat berupa nawala sing dadi keputusane wong Cirebon. Wis bro apa beli bener sira kisul sing diarani beli bener Kanjeng Pesarean arep ngangkat Raden Rahadi bocah Jawa Wetan ya dadi kuwu ning penjalin apakah dianggap langka sing penjalin sing layak dadi kuwu dadi pemimpin penjalin dinti priwen-priwena bocah Jawa Wetan bakal dari calon kuwu dianggap be sinuhun Pesarean kacang kelalen kelawan kulit ya
beli kelingan yang tapak jasane wong-wong sing bebedah yang sejeroning alas penjalin ayah kono ya salah bakal sirang ngarani kaya kono salah eh apa margane isun gawa semijining surat saking sesembahan dalam pesarean tujuannya menyampaikan marang natabaya termasuk labdakriya lan kimaya sing ananing alas penjalin harbi we rongokagen tek rongokagen nomor siji singaran alas penjalin kareh kepada sabon ing pemerintahan Cirebon wong Cirebon kebilang wong bijak adilan palamarta mulane ning kene atas jasa-jasane natabaya termasuk labdakriya uga kimaya sing dadi maling agunan ning sejroning alas penjalin bakal dupai bintang tanda jasa secara adil arep bagi-bagi arep dibagi lan dipetak-petak tanah sing ana ning sejroning alas penjalin ya mung aja kaya kene carane boten boten ya eh oh bocah kuwi ana tanda turu cirak tempat ah bener bener dul lu kene alas penjalinnya ning ndi ana lindur bocah rongokaken ya rongokaken sesuai keputusannya sinuhun dalam pesarean ya atas izin dan kesepakatannya anggere Mas Putra Pangeran Suryanegara bahwa wong sing berjasa ngusir wong-wong kulit putih kang jumeneng ning wilayah alas penjalin iki dibagi telu supaya adil mengko arep di sirake brene sirake kaya rombongane adik nganggo anting tiru tiru kau oleh mas meneng ning sirake sirake sabar mas nafsu baik kita jadi lu kau nih mancing kaya kita belawe di belawe kita bapak nerahmah cerok nomor siji ya atas jasa tapak karya kang nyata ning wilayah alas penjalin kimaya sing sanalika ngusir kaum penjajah anduene gelar maling aguna sing darani maling aguna dudung rampok bangsane kita wong Jawa tapi sing dirampok bangsane wong-wong Belanda sehingga gawe titik jera gawe kapok ning wong Belanda jumeneng ning sejroning alas penjalin kigun apa maya oleh siwijining bagian tanah wiwit alas penjalin Banglor nganti tekang tumpal pesisir Balongan iku kekuasaane kimaya rokakan sirane masih engko terus sing nomor loro ya alas penjalin bagian tengah wiwit alas penjalin radang idul setitik ya nganti tumrap ada ning tapal watas sudi mampir iku bagiannya saliramu natabaya oh bagian isun ya alas penjalin bangkidul bangkidul nganti tumrap ning padukuhan sudi mampir bagiannya natabaya bagian isun kasih nomor telu ya wiwit alas penjalin tengah sampai bangkidul pisane pugas tepatnya tekang padukuhan siliyek iku diserahakan marang adikmu Nyai Labdakriya kanggo sedulur labdakriya ya lah kien alas penjalin sing keputusannya kanjeng pesarean sing bakal mimpin iki sapa Suleman yen kelaksana patok atau tungku sing dadi tapal wates ning sejroning alas penjalin antara wilayah Balongan antara wilayah Sudi Mampir kelawan wilayah Sliyeg ning tengahe iku sing darani padukuhan tugu oh dipasang tungku dipasang patok dibatas dibatas kono oh, nadu terus priwe Suleman supaya aja terjadi silang pendapat ya. Supaya aja Pak Iren tanah wis dibagi telu sesuai kelawan jasane kabeh para pejuang maka sing bakal ndodoki calon aku ning wilayah tugu kedadian kuwu pertama ning wilayah tugu sudi mampir silek lan sekitare iwal kecapak putra saking Kaliwungu atas perintah Pangeran Suryanegara ya Raden Rahadi oh jadi tetep Rahadi sing bakal dadi kuwu pertama ning desa Tugu ya sirakan manusia ya ya lamun sira kuwi rong wilayah kuwu ne siji priwe perasaane aduh ya bener ya mantak gawe iri ning wong seje bener mulane ning kene sesembahan dalam Cirebon wis gawe tindak adil ya. Kanggo sapa bae beli lagi ngilangaken jasane lah mula Tugu kian bakal didodoki kuwu Rahadi sampai ana pemilihan kang sepengarepe oh, Gusti ya, ya, lamun waktu kin diangkat dikit melas aja pengangguran loh wis jadi kepastiane bahwa kaya Nyai Labdakriya lamun rima natabaya lamun rima termasuk kimaya lamun rima bakal nyandang gelar jabatan selaku penerus pemerintahan Cirebon sing ning wilayah alas penjalin kodingin kasul gandul ya. Ingin mah pengen weruh batas wilayah sing mengko dipimpin ning isun ora lepas kelawan Suleman
sing kudu kanggo bagi-bagi batas wilayah tunggu sudi mampir siliak sesuai karo kepastian dawe Kanjeng Pangeran Pesarean. Ya. Oh, pengen urung langsung. Lah sekin mengenen ya. Ya. Bagian tapal batas di antara tunggu sebelah kidul, tunggu tengah, tunggu panglor. Ya, ya. Iku sekitare tunggu-tunggu mau swijine yang perlambang tapal batas sing wis bisa diganggu gugat. Ya, ya. Mula benjang mengko desa kuen sesuai kelawan ucapan Isun Suleman ngemban ya. Amanat sesembahan agung benjang lamun alas penjalin sing dadi sengketa sing masih durung ana sing nonggoni mengkoning rameheng jaman bakal dadi pandukuhan sing kasebut arane desa Tugu ya desa Tugu nikono dadi sing mimpin bocah Jawa Wetan aja iri sirane ini ora bakal ini sebab Kanjeng sesembahan ngargaini tapak jasane Syekh Gagang Aking selaku Sudarma wong tuan sirane ono nyasul nah tergantung gandul karo tiru sementara kin nonggoni alas tanah sing kosong gumantung arep melu kinata baya yamangga melu nyilap dakria yamangga sirane melu siapa? Belah maning sampean mawon ah melu Isun beli melu ni kita mau buka timpani segaking tadi pengennya melu ngelawan Suleman Suleman mawon berarti sampean mungkin yang serbon tadi abdi pemerintahan serbon ayo Sun ayo balik sekalian pengen meru batas wilayah siliak sudi mampir tugu sing mengko bakal diserahkan sing mengko bakal tadi penganugerahan saking Kanjeng Pangeran Pesarea tadi sirane maksa pengen meru pengen langsung pengen meru langsung menghadap karuan Pangeran Suryanegara ya, minangkap peputra dalam sesembahan serbon ya. Ayo bareng-bareng ya. Hadirin Bapak Ibu pemangku hajat serta pemadam dan pecandu pagelaran Bina Remaja Indah yang kami hormati. Demikian sekilas cerita ringkas dari pagelaran BRI di kesempatan siang hari ini yang telah mengetengahkan sebuah cerita sengketa alas penjalin. Mudah-mudahan apa yang telah kami sajikan dapat memberikan secercik warna kebahagiaan di pesta hajatnya Bapak Sujono Ibu Witi sekeluarga. Akhirnya dari kami kerabat kerja yang bertugas mohon undur diri sampai jumpa nanti malam bersama sang bintang pantura BRI Bina Remaja Indah.